ngrasake. Aku malah golek jiwo. Saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sapi rasane waktu biru dhewe banget terus eling kancane jamane semono yen dolan rame-rame kuya brukan seneng hatine mas kelang alit ali-ali sak dule tekan Mahkota audio, terima kasih CPHD Multimedia. Ora CP, ora PT. Iya ho, mas apa wis Iki kok dengaren nerime kok